Ning saurunge cemung iki gara-gara Niken ra ya isih lelenggan. Heeh. Iki alhamdulillah lho. Biasane Niken ki nggon wanci gara-gara ki wis kondur. Mergo Niken ki sinden terlaris sak Indonesia. Adoh jangkauane. Lho. Tur isih muda tumaruna isih bocah ora isin nganggo gelungan. Oh ngono. Mampungi pung nanti mampungi. Jakarta napa pundi wau dalu? Pinjen wonten pundi? Solo, pung saiki nang kene. Lho, pung ning Kalimantan sok mben, pung ning Jambi sok mben. Pung ning Iran. Aja. Iran aja. Iran disiriki teko Iran balik rene ning Kedidir. Kediri kaya. Nah ya Kediri. Coba nduk. Iki tak pasake Niken iki nggon manci gara-gara iki sampean tak dhisikke. Mergo panitia ngentosi penjian mengke Pak Edi badhe minggah ning sadurunge minggah Pak Edi kalian Pak Jani menika upama kula pengen Niken menika bukan hanya penyanyi. Niken itu tidak hanya penyanyi dangdut, penyanyi campursari utawa penyanyi congdut. Ya. Ning asli berangkat dari seni budaya klasik sinden beken. Ya ngunjuk. Sinden ki nek top ki umbene cap sikil telu. Kaki 3 kok ya. Mas aku. Sanes niki lah segar. Lah kowe iki meneng pokoke. Badak, sanes cap kaki 3. Oh, badak. Waduh, lulange ben kaya badak, ngoten. Wes jan manang. Pripun? Mun ngantukno dereng, Nduk? Nik. Alhamdulillah dereng, Bapak. Panggilane ning omah apa sampean, Nduk? Kula Nik. Oh, Nik. Nggih. Padahal Nik iki was-was lho, Nik iki. Nik kalih Mbak. Oh, ngeten. Nggih. Tapi untuk warga ngriki njajal tak pengen sing tembang klasik mohon manut panjenengan. Upamane jineman kene, upamane nek langgam kan wis umum. Langgam iki umum. Aku jineman, ular kambang kene, mari kangen kene. Manut sampean. Ya. Isa ta iki? Lah piye to? Biyen jaman sik cilik ini kan sik TK ki kondange nyanyi kutut manggung nek cara biyen. Oh ngono. Ora keteko ngono mesti banyolane ngono. Napa kutut manggung? Ora keteko. Sampeyan mboten mboten kesuwen? Napa? Kutut manggung bawane. Mboten. Lho, wayahe wis. Lah dinyurake mawon. Ah, tenan kutut manggung diunekke nyongo ya gegedhen kok nglokor. Sing ngenter sudune tanggap dinyurakne lah. Ya, nek ngono dibawani ya kutut manggung untuk bapak-bapak panitia suwi lho, bertahun-tahun lah aku ora ngrungokke sampean kutut manggung ki. Tak turke kanca-kanca sing kangen karo kutut manggunge Niken kaya to Jovan. Kula keki karo kutut manggunge Niken wis tak krungu dereng. Ngawur. Monggo nduk diaturke Bapak Ibu panitia juga masyarakat sing padha kepareng wungon. Slendro napa pilok Niken? Pilok nama Slendro nduk? Halo? Cilu, Bang. Slendro. Slendro mawon nggih. Nggih. Watu ngikil. Wayahe. Yo. Wah. Luar biasa suarane. Ini. Tepuk tangan. Loh, aku demen pokoke isik timur isik enom ning karo tembangan iki ora alergi. Heeh. Sok-sok enek lho, nduk njajal kutut manggung, aduh weteng kula lara, ngono iki dadak enek. Aduh kula kudu ngising. Ya ora to kaya wong-wong padha ngumun mandeng nyawang. Kula terakhir nyanyi niki niku kula kelas 3. 3 napa? SD. Ya iki karo ngemut-emut lho iki berarti. Nggih. Oke, ora apa-apa. Awake dhewe ning mumpung ning Baru Rejo.
Mumpung derek papah dhewe. Iya no, papa kan suwi ora mok kututke ngono. Yo. Barku Ngeten iki ngrungokke ngeten iki karo rokokan penak wajani tenan mergo kutut manggung. Jajal dangdut nggih ngrokok iki kudu sloloten wan. Ning kaya panggah dionekke. Muni Batine kanca-kanca musik iki kayak tembang apa iki? Aku kok demen. Hening plang Ongkek enduk. Awas. Alhamdulillah lahir. Bayi apa piye kaya lahir wis lahir lega lanang reng. Dikapake pateni. Ya aja to ya aja. Keringan Wae ceng koyo ngegetne kancane. Apik kok ya. jam scare. Nggih. Penyanyi kere jam iki penyanyi. Aja dibolak-balik to. Yo. Anggung nyaman manas Batine sing nylentem kapan ya aku ndi bojo kaya kuwi. Mas aku tak dongake ndang oleh jodoh kaya. Sing didemen iki nggon anggung-anggungane iki lho, didemen iki. Kok iso muga-muga jodone akeh ya atine rojah-rajeh kaya. Ya. Kempul. Bagus. Iya. Slantem. Cilik no, cilik. Oh. Kang Wah. Kong Gam. Rebabe ra usah wis entek kok ya. Lah usul rebab wong wis entek kok ya. Terus. Mangga. Lambange wong Jawa wong blater ngene iki. Mangga. Panitia caos daharan. Mangga. Mangga lho Mbak Yu, mangga lho Mas diunjuk didahar. Mangga.
Tenan kok. Kutut Manggung nek kanggo niken ket biyen nganti saiki Kutut Manggung sak Kutut Manggung iso dadi omah, dadi lemah, pekarangan lan sapanunggalane. Ya konsisten kok. Terus Pinarak ing kang celekut. Ya, wis jan pirang puluh tahun ora krungu Kutut Manggung. Terus ke Sugeng rawuhipun Pak Jani. Lamat-lamat, Pak. Ora kok aku iya, aku paribasan kaya dene Kadung Tresna, lamat-lamat. Sugeng rawuhipun lho Pak Jani. Pak Jani niku. Pak Jani menika pengurus lahan ingkang ngagem kopiah menika. Nggih. Sugeng, Sugeng. Ya. Sugeng rawuhipun alah Pak Jani. Pak Jani batin yo toyo. Nenone anu. Ini Pak Jani kan ngetokke dompet arep elek. Nggih Pak Jani kalian Pak Budi menika badhe minggah badhe foto kali genduk niken. Ya engko. Nenone anu. Wangi yalah bapak jalo ombe yo wis pirang taun ramuni kok sik kelingan to nduk sampean iki. Niki lamat-lamat. Heeh mongko ketutupan karo Sumanding, ketutupan karo Sikep, ketutupan karo anu. Ning nyatane tembang niki ora ilang. Terus omben. Menika tak aturi kagem para bapak-bapak saking Polsek juga Kuramil, Pak Babinsa, Babin Kamtibmas. Terus lho ini tidak masalah. Sembarang ki nek gandol kok ora mletrek iki ra penak lho, Nduk. Ning kok gandol terus mletrek mak dlewer payo. Seneng kaya. Kuwi wong ngombe susu Milo, ngono lho.
glewer ning cangkem ngene lho enak. Karo ngiler ngono. Ya, pakan. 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 Heeh. Hatta pakan pakan pakanan Manuke sinten? manuke bapak-bapak kutu Oh iya, kok kutuk kabeh to. pakan pakanan Ya, dintekke sisan kutut manggunge, engko terus aku tak ngaturi tindak minggah panggung Pak Jani kalian Pak Budi utawa Pak Kasun. Neno nano nano telusur. Ya, cengkoke ngono. Ora apa-apa wong ya karo kadung tresno kok lamat-lamat kok. Ya. Astagfirullah. Oh, bene timbang salah-salahne pisan. Dintekke. Napa entekane, Pak? Kok lali, Pak? Kuwi bari diposke nggon kene kok ya. Nino nano. Oh, wangi ya Oke. Monggo Pak Budi. Pak Edi. Juga Pak Jani. Mingga wonten ing sasana pagelaran sesuai kalian pundutan penjana menawa sesuai warga masyarakat dalem nika. Wonten ing Barurejo, Sukorejo, Gresik, Blitar. Au. Oke, leres Pak Jani. Bo. Wonten Pak Jani. Pak Edi. Nah. Pak Kasun. Monggo ingkang menulya Pak Kasun juga Pak Jani.
ya sekriku mawon. Awas. Oh, Pak Jani kalian Kang Putra. Mas Edi. Oh. Tepuk tangan buat para panitia, juga Pak Kasun, Pak Jani. Anggitmu ngene iki lek tresno karo kabudayan ya ini Pak panitia iki wis sare. Ning alhamdulillah nunggoni nganti sak yaene. Nggih, badhe ngaturi tetembangan apa request napa badhe napa Pak? Ngagemi Pak. Pangapunten, ngriki. Pokok momen seperti ini pasti akan dikenang selamanya sampai anak cucu generasi ke depan karena perjuangan sertifikat sudah berhasil tercapai rak ngaten. Wonten dawuh napa badhe ngaturaken menapa Pak? Pak Kasun? Matur suwun wedal ingkang dipun parengaken dhumateng kula. Nggih. Dalu menika tasih antusias bola kanca sedaya ingkang wonten sisih ler. Wah. Nggih. Lor niku pundi, Pak? Nah ngrika. Wah, ngrika lor. Wah. Ler kilen, nah kidul etan. Wah, ngono Krisniamu lek mu salat kleru kiblate. Kowe teko dok salat madhep ngidul. Kabah iki ning kulon kok ya. Nggih, luar biasa tepuk tangan buat warga masyarakat mapan ning Barurejo, Sukorejo, Gresik, Blitar. Sekali tempo sing nempuki tangan pengrawit. Pengrawite do ngantuk, tepuk tangan. Nah. Engko sok ben syukurane ben wayangan neh ngono lho. Nggih, matur sembah nuwun. Wonten dawuh menapa badhe nembang napa badhe niki lek wonten iki wonten request niki saking sing nulis duka sinten niki Pak Jani kalian Pak Edi badhe ngersakaken foto kali Niken. Oh nggih. Nggih leres nggih. Nggih niki nyuwun putrane nyuwun foto. Oh putri. Mbak sinten asmane? Oh anu Karamel. Karamel. Mbak Amel kok karamel. Kok karamel lek roti kok ya. Nggih, niki kan ngene jumeneng Nduk, foto Pake ngersake foto dhisik. Mas Deni sing moto nggih. Lek kon moto luwung diantemi dhek. Aku timbang kon moto luwung diantemi wong kok. Nah, ngoten lho. Niku pengendar niku alumni ISI Surakarta. Weh, jan macaku sing difoto aja tabuhe gendel. Langsung Nduk. Kok foto dhewe. Marane HP-mu HP cepuk lho karo iPhone bingung. Tapi radi nengah iki Pak Kasun ben anu kali genduk niken, foto kangge kenang-kenangan. Bingung le. Bingung ben difoto niken Mbak anu kae. Adike niken ya. Nah, ben difoto kae. Lek kuwi pantes nyekel HP iki pantes. Deni wetoke nyekel utis pantes. Cekrek. Jangan ngajaku. Dipun ganti gaya. Gaya napa fotone gaya. Nah. Iki padha ceweke kok ya. Pemusik rasa foto tak upload iki gak sitok. Yo gak njaluk foto bener pemusik. Oke, nggih. Ini kan wis kesel ya nduk sampean leren sik ora apa-apa. Apa kita mbu adem napa badhe ngaturi tetembangan? Nggih, nyuwun request lagu mawon. Oh, sinten? Niki napa lintune? Manut. Oh, manut. Alhamdulillah. Iki ben laran ku wah iki kesel ndek ini awan. Nyapa ndek ning awan. Lah, aku lho lungguh arep guling niku lho. Bocah kok. Niki jan rumah saku numpak pesawat iki lek awake dhewe kelase numpak angkot. Meh bendina. Pung, rono pung. Tembangin apa Pak Kasun request panjenengan? Ayang-ayang. Duh, gitu. Ayang-ayang dewa-dewan ning asmara sinara cayan ning wulan. Nggih. Sing nyekar panjenengan piyambak? Wah, lek ngono ya karo iki no ya bintang tamune to ya. Mas aku. Saya napa dereng, Nduk, sampean? Luar biasa. Niken jan Nduk. Nduk. Terima kasih ya. Terima kasih. Ngeri.
Aku karo iki duwe kenang-kenangan sing sangat luar biasa kok ini. Nanti saya Kenangan ngeri-ngeri. aku ya diserang, sampean ya diserang. Tidak apa-apa karena serangan itu adalah suatu serangan. Nambahi Sampai papa ditelepon karo mama. semangat dong nggak apa-apa karena itu demi kebersamaan. Tapi lagunya ayang-ayang kali Pak Kasun. Nggih. Nggih. Menika kudu enek bagiane lho Pak. Dadi hukume lek Pak Kasun nembang sampean sing nyawer. Wah lho Pak Jani iki los kok piantune. Dek kapane medhayo nggonku aku arep disawer. Lho aja Pak, aku urung nyanyi. Nuwun, Pak. Oh, waduh, terima kasih. Nggih, digawekne ayang-ayang Pak Kasun, Pak Edi, juga Pak Jani buat warga masyarakat semuanya Baru Rejo, Sukorejo, Krisik, Gandosari, Blitar. Kontreng. Semangat mriki saking Niken Salitri juga Pak Kasun. Ayang. Juga selamat dan sukses buat semua warga masyarakat dan panitia penyelenggara. Sertifikat semoga selalu bermanfaat. Oh. Seliramu isih nyawiji. Wow. Terima kasih. Terima kasih Pak, matur Matur nuwun suwun, Pak. thank you very much Pak Kasun, juga Pak Jani dan panitia semuanya juga warga masyarakat. Ini kan pinarak lumiyin nggih Cahayu. Iya Pak. Ini kan ki jan piantun. Ngene iki ya karo megawe ya karo hiburan, Nduk. Sapa ngerti awake dhewe oleh hiburan kan ngono. Nah iya. Asal pengalaman. Nah, ya, experience is the best teacher. Jadi pengalaman adalah guru yang paling baik. Anu, matur sembah nuwun marang warga masyarakat Baru Rejo sedaya kemawon panitia Pak Kasun, Pak Jani dan semuanya saja juga para bapak ibu perangkat muga sertifikat sing disyukuri nggawa berkah tumrap sedaya warga masyarakat sedayanipun wonten mriki Allahumma. Manggya baldatun thayyibatun warapun gopur sowan Ndara Kunti tali brata karo Ndara Puntadewa reng. Oh ngono.